Yo, umat gudul ngono. Ape syuting iki lho. Cah, sing semangat. Sing semangat tenan. Semangati awakmu dhewe. Nek ra kowe dhewe sing nyemangati, ape sapa sing nyemangati? Klimbrak, klimbruk ana embun wis wedi metu. Panas sithik ya alok panas. Gawe ku sing semangat. Aku tak manting. Kowe iku senenganmu nyemangati wong ngakon kerja. Kowe dhewe moncang-mancing bloko. Ya ora apa-apa, wong ya ana sing memung kerja, ana sing memung mancing. Nek ra ngono sing makani iwak sapa? Karo sing ngentasno iwak sedo kelem lho, sake. Cara kowe piye kata-katamu? Nek aku kata-katane ya ngene. Cah, sing semangat, nek kerja ku sing giat. Urip nang donya iku buta ragat. Ragate wong urip simpel jane. Dan nrimo kanggo nyukupi kebutuhan hidup ngono iki gampang. Sing angel iki nyukupi kanggo gaya hidup iki lho. Ayo mancing wae. Endi? Ayo ah. Tapi aku gocek ya. Leleh, wis sejo ya ape nebeng wong sepenggane mancing ngene. Ya wis ayo, gampang. Ayo ah, sida apa ora? Tak tinggal kowe. Duh, omah mati. Weh, kotake ka lho. Sorry, Bos, wong lali ku ra eling kok. Ayo, angkat. Nah, lebeng ya. Kata-kata sih. Anda pusing, mumet. Ayo mancing. Lah, mati nah. Oke, ngomong bensin entek. Ini bar isi nang pom 1500 kok. Mas, nggih. Lho, rak tenan to, apa nek aku ngomong? Gatel. Iki lakon apa to, Reng kok megawe kok nyuruh motor. Seriwis.